Biarkan aku jadi sesuatu yang berarti untuk kita. Cok, bosisan. Nyapa, Mas? Coba lah. Yos, sikil aku tok iki. Masuk. Beda, Mas, beda iki. Sama saya. Sibuknya saya, Mas. Nggak setir apa? Gak apa-apa, Mas. Sikilku tok iki. Nyapa to, Le, kok mau sampai tiba ngono? Iya to, Pak J. Aku jen bingung lho, Pak J. Bingung nyapa? Lah itu Pak J. Iki sesuk kan riyo. Iya. Nah, kanca-kancaku iki wis padha gandengan, wis padha rabi ngono lho. Nah, terus? Nah iku aku ki bingung mana sepedamu gak fokus. Wis padha rabi kabeh, oleh aku meneh iku ditakoki kabar rabi apa jawabanku Pak J. Ngene lho, pangeran ki wis nyiptakno kabeh ki berpasang-pasangan. Nggih. Jadi gak usah khawatir takoke kapan rabi. Ngoten Pak J. Saiki sing penting ki bagusne awake sik. Jodoh kuwi cerminan kanggo awake dhewe ngono lho. Nah, terus iku adene meneh aku mulai terus ditakoki kapan rabi jawabku ya apa. Yo jawab ae ngene, jodohku sik tangan Tuhan. Tak jawab dhisik dadi ra sopan. Yo.